Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera namo budaya Om Swastiastu Rahayu Sagunging dumadi salam kebajikan. Cangkep nggih Mas Togo. Desa Gumawang kuwi desaku sing sangat tercinta. Nggih. Desa kelahiranku. Iya. Desa mutah darahku, ari-ariku dipendemik kuwi nang kene. Ten mriki. Dasare nyong lahiran kene nyong Trismi, Deska. Deska, Nggih. Jayeng, Kamti, Ferry sing ngedrop. Nggih. Ceritane lagi pentas nang desa Nedewek. Mulai nyong bangga lho, Gus. Nggih, harus. Dadi senajan nyong manggon ora nang kene ning atiku ya tetep nang kene. Nggih. Persasat saben taun wiwit jaman nyong esi cilik esi bujang. Nggih. Kelas 2 SMP nyong pertama latihan kuwi nang Mas Ibu dandan sinden mau. Oh niki. Ngene daleme Bapak Marto Mikin. Nggih. Nyong ben kelas 2 SMP. Ngono kan kuwi kan
duwe putra jenenge Mas Panggung. Mas Panggung. Siji Panggung Warsito. Nggih. Sing siji Panggung Warsito kuwi critane ben Pak Sono, Pak Martowarsono kanggo nang Baladesa Gumawang. Nggih. Ana bayi loro lahir. Kembar. Siji putrane Pak Marto mriki jenenge Panggung Warsito, sing bocah nang arek luar Jawa, mriki nyang Joko. Sing siji Panggung Warsiti diboyong nang Mas Rudin sinambu kentuk dadi Rudin kuwi ya klebu mantune Dalang Martowarsono. Umpamane Rudin kok semrene dadi penayogan abadi ya mempel mertuane Rudin kan Dalang. Aja wani-wani kae. Bojone Rudin Pekayu Panggung Warsiti kuwi anak panggungane Ki Dalang Martowarsono. Mulai Rudin kok nambah ketuk-tuk wibawa. Jajek medine karo Rudin. Nyung wis nang kene Rudin lu tekan kene. Terus sampe kenduren kan kudune Rudin mong kene wis apa ora sampe gawa tas gededet. Yo ora wani kowe jarke mantune Dalang sono guruku kowe. Dadi urutane kaya kowe. Nyung boleh ngajeni Rudin jane kudu ngajeni Rudin mertuane Rudin tekan. Pada guyu ya lah. Lawak kabeh. Guyu. Wis siji. Ya. Cerita intermezzo ping pindho. Napa? Nang kene dadi ada tradisi mek saben taun wayangan terus. Ya wiwit jaman nyong urung tayeng dolanan wayang. Biayi kene pada dukung nyong sing bujangan pada nanggap pada urunan. Yo nglatih togo urunan, patungan. Iki pangarsani nang aring bapak kusut. Kanana bapak iki barang iki sing go wayangan iki ya. Nggih. Nanggap wis bolak-balik. Yang lagi bujang wis tau ditanggap. Lakone biyen gangkacan nelukna Ratu Sewu sing gawe naskah Wasuramin. Elingan terus nanggap maning. Zaman sepite ke Mas Waris. Biyen wong nyong belum sepit tanggapna dalang eko ning sing lambune kelap-kelip. Kita niku. Ala kelalen duwite wis entek. Lah terus nanggap maning pengantenane Mas Waris. Ya wayangan maning ya kelebene Pak Karman ya pendukungku. Ora Pak Anjar siswaya sing siki pindah menggebluk kan bene pendukungku. Ning kae wong siki dalang yen nyong ora tawa-tawa wis. Kan bagi-bagi ya Pak Anjar. Pak Anjar kaya pendukungku ben yang bisa tekan gebluk Pak Anjar. Ojo goblone kuwi bae yo ngomong paling salah. Nyong kelingan bener kaya liliku yo wis deponakan dalang ya wis men bagi-bagi nyong gawe sawah nang anak-anak maning ora apa-apa. Bercerita sekilas, jadi cerita sejarah wae kok anggar kelingan sejarah, insyaallah pas karo gending eling-eling. Eling Purwa Madyausana mbiyen apa sih ki apa? Aja nembe ketrima sending dengar. Terima sedih ora wawuh pati kan kadang ngambok ora mareng najan yang pelayaran desa Gumawang yang tetap bangga karo desa Gumawang. Tepuk tangan untuk Gumawang. Sukses. Apa maning beliau Bapak Triyono bareng menjabat sebagai kepala desa. Dukung masyarakatnya pembangunannya maju. Dalane apik yang mau liwat Karanggayam tekan kene dalane apik. Muter nyatane ya tekan. Kerukunan tekan seprene lho Gus. Najan kene agamane ora mung siji. Nggih. Muslime akeh, Kristen ya ana. Terus agama budaya ana. Nang kene ora ana wong wadan-wadanan. Kenduren nang kene dongane werna-werna. Tergantung sing kenduren kuwi agamane apa. Itu berarti tawon, kutegon si bulu-bulu kayak gitu. Saya kenduren baru baik kan anak artinya itu. Anak sing rahayu kayak gitu anak. Anak sing selamat itu anak nang kene. Zaman yang bene si tuang kenduren Gus dadi nyong ngerti wong nek nyong asih wong kene. Nang kene ora ana wong wadan-wadan tetep rukun golong gelip tetep membangun semoga desa Gumawang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Salam sugeng katur dhateng Pak Kades lan sedaya perangkat desa lembaga desa. Iki para kadang taruna.
dan semua lapisan masyarakat. Iki ketua panitia Punden kula Bapak Sartono. Pak Carik Sugiono niku malah tesi kula nyebute Kakang. Najan umure 2 bulan niku nikah anake 2 kuda. Kanaring bapaknya ya dulur kan ramaku kan biungnya dulur kan biung. Mas Sugiono, Mas Carik, Mas Kadus Fari kayak Badir Dolan membedanya gak kayak ngajine pinter nyong bejujau kayak Mantan Gatot ya pendukungku. Kadang nggih piyai mriki nggih. Para pembincang dirawuh Pak Camat karo Bapak Katut Panyo Apel dirawuh Pak Kapolsek Pak Daryo anggotanipun kathah ingkang rawuh saking para kepala desa sak kecamatan Barasan ngaturaken sugeng rawuh. Bandingke nanggone dhewek nyong ora tang itu mung iki sing penting seneng. Siap. Ana pamundhutan. Napa niku? Gunung Dewacana. Nggih. Men ora megap-megap. Nggih. Muga-muga lantaran wong iki silaturahmi sedaya mandha ngadinongan nggih. Nggih. Mugi kula lan panjenengan sedaya panjang yuswane murah rezekine slamet di jalan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Oke. Bukan jam pira-pira nang ngene. Iya tenang. Pasikan apa? Pancen. Niki wonten ucapan selamat ulang tahun buat anakku Koirunisa Salasabila bin Woto Ibu Nunuk. Selamat ulang tahun yang ke-4 tahun. Semoga menjadi anak yang soleha. Amin. Mas Woto Sarwoto Pak? Tulisannya Pak Woto kali Ibu Nunuk. Mas Sarwoto? Nggih. Oh batir kuang wedhus ini. Mas Yan, ya batirku wae nggih. Berarti batir cilik kari kan. Alah, yo kene apal kabar iki. Antah ancane ya Mas Teguh. Ora mung kathong ndawong kene asli ora ngaku-aku. Iki wonten pamundutan lagune wonten nemu. Nggih. Ambiar nggih. Sampun nggih. Niku tok. Nggih. Ah. Monggo. Sedurunge lagu-lagu liyane pirang dina ora mangkat arep ngadeg. Nah. Ganti bulan dari tak pone wis mari burung putrane. Ya wis dong. Ayo. Mikir anak ora geri kok kan. Nek kan yang kangen karo bawane ganti pelok kan pelok. Nggih Mas Teguh Sanawita sehat? Iya kan alhamdulillah nomor 1 sehat. Apa ganti duitnya pirang-pirang ngemberiang ngelang saja kan. Iya temenan yakin. Mula paling media sosial. Apa? Ya sedang sedih. Iya orang gue loh. Wis mari mbok. Alhamdulillah sehat. Ya wis ono sehat-sehat ngelangsung rombongane pada ora sehat. Biasa kayak langganan. Ngamburi ngapa-ngapa. Biasanya kades ke warungnya ngeveneri kenting bulan dari kades serut bareng yang ngeveneri kenting bulan dari. Oh gemian kan? Apa? Kades biar nonton teman ngendiwo. Apa nggih? Kamu benar batin dolan itu orang kuburan. Pak Dik. Kenapa rawu? Semua itu yang boksa streaming. Oke. Awas bukan Herman Kaprel. Aman ya. Mas Imam siswa Carito ya rawuh. Oke, Mas Panggung Bayu Haji rawuh. Terus Bapak Kelinda rawuh. Mas Ratno. Ya jelas ya kakang. Pak Komandan Kodirun rawuh. Kageng rong golawe ugi rawuh sampun paring support dhateng kula sakonco. Pak Gatot rawuh. Salam satu jiwa pokoknya Pak Gatot. Hamdan
Leno gak pintar banget iki Mas. Siapa? Leno iki melu bawa. Priwe iki kono? Prano. Nggih. Wayang ngreana wong iku berarti anu esilaris. Oh. Aja disia-sia. Iki umroh jelas. Wis dhewe snack loro ya. Snack Apa ben loro. kaya kuwi wae. Nggih. Asale saya ngomong si kaya Prano, oh berarti copet tetep akeh bae. Ya di ayo apa? Oke. Oke. Oh iya, oke jare. Cara blek kang ngrejana semi rame. Oh. Mega Himbauan dari para panitia untuk penonton dilarang jogetan di panggung nggih. Untuk menjaga ketertiban dan keamanan. Oh iya, sampai banget. Kecuali atas seizin panitia penyelenggara. Cocok nggih? Ben ora ketok semrawut. Kecuali Pleno, karena Pleno adalah orang begitu bintang tamu. Spesial. Hah? Ya, istimewa ya. Wong ayi kowe ora kenang pasar. Ora aman. Ngolandoro tembang kangen wis kangen karo kerukunan, kangen karo kedamaian. Yo. Monggo.